Yo
Ngasor di situ, ini wawancara karo kowe Gus. Neng-neng medhek. Pamulane sendiri. Arep takon ngiping-ngiping karo Deni Sasan nembe iki kayane ya Gus. Iya. Biasane ngana-ngana lek ngiping kowe mau. Nggih. Sing badut kowe mesti gagah banget. Iya. Mbah Tarno badutane apik. Leres. Angger bos santin ya mesti nyawer. Nggih. Asal metu tole-tole. Nggih. Ning ora tau-tau sikus dibaduti nang Randenario. Tur sosono. Ya, aja mrene ya Gus. Ora blas. Jajan sing padha mriksani sapa bae Gus. Posatin niki dikasih Mbak Rusin, Pak Karsu, Mbak Darno, Pak Tarno Juragan Kelapa, Pak Saka Karsu. ngendi wae kuwi? Saking Bangyo Sugi, saking Soma Gede, Kemawi, Kempranjen, Banyumas Binangun, Pangrijan Binawu. Tuhan Nasri Girangu, saking Karanganyar Kebumen Girangu. Mas Dalang Bibit SMKI ya Rawu. Ponakan dengan Widara Bayu. Sing siapa Mas? Mas Bangun ya Rawu. Ya jan. Sapa meneh Bu? Bu Eda. Betor. Ini kan saking Kebumen. I love you. Luar biasa, Mas Ferry Arianto. Kebumen ada sing Rawu. Kata Banjarnegara di Kata Bawor Mania. Di panjenengan yang ninggoni sing wedok. Sing abang ire. Anjir. Terus maning sapa Gus? Saking niku Cilacap di Kata, lalu di Pak Karsin Banjarnegara, Pak Karsin Sukmajati kalian Ibu, Bu Walem kalian Juni, Mbak Asa Kejawar, Bu Darti, Bu Angel Panggi Suhari. Ini Kemranjen. Pak Tarto, Pak Walomas, nggih. Ugi Tarian niku nggih Priksari. Ora tau. Niku dadi Anu duwe turunan kene pemerintahan. anu kali Pak Hasan Juragan Beras. Oh, Mbak Asan sing cokane nyawer desa ya Rawu. Nggih kasih jelas. Ucapan terima kasih utamane Soebul Hajat Gus. Nggih. Sing kagungan hajat asmane sinten? Pak Tarsi kalian Ibu Cinta Melasari. Hajate niku napa Mbak Gus? Tasakuran Wali Matul Hitan. Kejawi sing kaya niku bulan mandar nampi kabar. Nggih. Bapak Tarsi pagi dadi panitia donatur utama pembangunan masjid sudah 80%. Tepuk tangan buat semua yang sudah mendukung Madrasah Diniyah atas NIM Betos yang artinya Nggih. mata air surga yang mengalir. Tepuk tangan. Tanah wakta dari Bapak Haji Kasmiati almarhum. Rokon menghimbau Gus, Pripun? membangun Masjid Dewi Sdati, ayo pada eling bareng-bareng. Ina sulata tandangan ilfasi wal mungkar. Artine Sejatine sholat kowe mau kanggo nyegah tumindak Allah lan mungkar. Rencana peresmian tanggal 2 Muharram. Luar biasa ya Gus. nggih sekedap mali berarti niku nggih. Dongakna hajat Soebul Hajat lan kabeh sing pada rawuh Gus. Moga-moga sedaya mawon dipun paringi panjang yuswane di Bapak Ibu nggih. Murah rezekine, selamat dunia akhirat. Amin Allahumma. Amin. Nggih, Iki kan Bendro Kulon. nggih. Tole